Dadi yen ana masalah nesu ki wajar. Mangkel ki dalam sebuah rumah tangga ki pancen ya bumbune kaya ngono kuwi. Ning yen masalah wis rampung, ya ndang wis ora mbok dawak-dawake nganggo acara meneng, alih-alih ngambek, alih-alih ben golek perhatian, aja. Mergo apa? Atine menungso kuwi mesti golek kenyamanan. Yen nyaman kuwi ora ana ning atimu, bojomu mesti arep golek kenyamanan ning atine wong liya sing ning njaba kono. Gelem. Oke, sebelum lanjut videonya, teman-teman mohon bantuan like, share, subscribe channel Hendrik Gimbyong. Semoga channel ini juga berkembang dan bermanfaat untuk kita semuanya. Terima kasih, aku doakan semoga selalu berkah, sehat, panjang umur, dan rezeki-rezekinya deres kayak hujan. Terima kasih banyak. Sing nek padu karo bojone terus dadi dawa nganggo acara ngeneng-nengan alias ngenengke bojone. Entah itu sing wedok ngenengke sing lanang ataupun sing lanang ngenengke sing wedok. Ayo sapa ngaku. Kuwi jenenge silent treatment. Apik ora to kira-kira silent treatment kuwi? Silent treatment kuwi asline iki babar blas ora apik. Itu semacam penghukuman sepihak kepada orang yang dianggap bersalah. Jadi sing rumangsa bener kuwi ngekek hukuman dengan cara ngenengke. Apakah itu fair atau tidak? Kabeh yo punya pandangan masing-masing. Tapi iki pendapatku pribadi yo. Ojo tok biasakan sing jenenge silent treatment, apalagi yen kalian kuwi wis berumah tangga, wis omah-omah, wis bebojoan. Ojo. Mergo apa? Sing jenenge silent treatment kuwi nek ning sak jam, 2 jam yo isih iso dimaklumi. Ning nek ngantek pirang dina, pirang minggu wis sak omah, sak kasur ora omong-omongan. Tambah meneh saya suwe sesasi, bahkan ana sing bertahun-tahun nganti ora omong-omongan karo bojone. Kuwi jenenge ora normal. Tapi pade aku wis anu kok, tetep tak lakukan kewajibanku kok. Padha wae kuwi tambah ora normal, tambah ora genah. Ngene ya tak andani. Aku ki ora sok keminter, ora sok-sokan ngerti. Wong sing jenenge rumah tangga mesti lek yo ana wae. Ada saja persoalannya. Ayak-ayak wae problem nak. Dadi yen ana masalah, nesu ki wajar. Mangkel ki dalam sebuah rumah tangga ki pancen ya bumbune kaya ngono kuwi. Ning yen masalah wis rampung, ya ndang wis ora mbok dawak-dawake nganggo acara meneng, alih-alih ngambek, alih-alih ben golek perhatian, aja. Mergo apa? Atine menungso kuwi mesti golek kenyamanan. Yen nyaman kuwi ora ana ning atimu, bojomu mesti arep golek kenyamanan ning atine wong liya sing ning njaba kono. Gelem. Dadi pesenku sing do seneng silent treatment, entah kuwi sing lanang apa sing wedok, wis mulai saiki rasa didawa-dawa, rasa nganggo silent-silentan, nesu-nesu der-der bar kuwi rampung, saling maafkan, terus ngalekke tapi juga pelajarane. Ora kok njuk meneng wae, apalagi ngantek berminggu-minggu, berbulan-bulan, tekan bertahun-tahun. Tinggal lunga kapok kowe. Wis ngono wae ya. Hai guys, jangan lupa like, comment, and subscribe channel Hendrik Gimbyong. Mantap!